Menika Den ngono kuwi Gong. Ning kudu duweni sangu pusaka, pusakane ora liya tebuan tebing kalbu, cengkir kencenging pikir. Aja gampang kepelu-pelu marang gebyaring swasana, ning kudu duweni pondasi, mula ayuh padha dikuwati. Kanthi sarana ngaji. Saben wong sapa wae bakal dikersake sae, mongko bakal dikuwatke ngerteni ilmu agama. Tak baleni sapa wae wonge sing bakal dikersake sae dening Gusti Kang Kero Jagat, mongko bakal dikuwatke babagan mangerteni ilmu agama. Yufaqihu fiddin. Mula beja-bejane wong sing kulina tindak selapanan, kulina nderekke pengajian, tambah pangertosan. Mrikine babagan agama jenengan ciri-cirine wong sing bakal dadi wong kang beja, beja dunyane, beja akhirate, lan muga-muga beja sekabehane. Amin Allahumma. Amin Allahumma.